Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wonten asanipun Ustaz Lukman Hakim ingkang tansah kawula mulyakaken, tansah kawula ajeng-ajeng fatwa sopandunganipun. Wonten asanipun para bapak, para ibu jamaah pengaosan Ahad pagi Masjid Al-Hikmah Sembran ingkang estu dan kinurmatan. Monggo langkung rumiyin kita sareng-sareng mulyakaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit paringipun hidayah sainayahipun saengga kita saged sareng-sareng makempal manunggal wonten ing papan punika kanthi mangke kawilujengan saha berkas warasan. Sholawat salam kita limpahaken junjungan kita Nabi Agung Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita dereki lan tansah kita tenggo-tenggo syafaatipun wonten ing yaumul kiamat. Sampai pinanggah ingkang estu dan kehormatan panjenenganipun Ustaz Lukman Hakim sampun rawuh kanthi pengatan semoga pengaosan Ahad pagi wonten enjing punika kita awiti sareng-sareng kanthi maos syahadat saha doa saderengipun maos sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Wekdal salajengipun kita aturaken panjenenganipun Ustaz Lukman Hakim lan samangke kita suwun paringipun doa. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nuwun kepareng kawula matur wonten ing ngarsanipun sagunging para sesepuh, para pinisepuh, para alim, dalasan para pepunden ingkang satuhu dahat kinurmatan. Bapak, Ibu, para jamaah sedaya, jamaah pengajian Ahad pagi Masjid Al-Hikmah Jalan Damai Sumberan Ngaglik Sleman. Sedaya kemawon rahimakumullah. Ingkang mugi-mugi kawula lan panjenengan sedaya menika tansah dipun mulyakaken, dipun rahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Mbak Fatimah wonten. Wonten ingkang asmanipun Mbak Fatimah. Mbak Fatimah membaca surat kabar. Bapak dan Ibu para jamaah, apa kabar? Alhamdulillah baik. Mbah Ahmad dahar jadah. Kalau semuanya sehat, mari kita mengucap alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita muji syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Di pagi yang indah dan cerah ini kita dipertemukan dalam keadaan sehat. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Apapun nikmat yang ada pada diri kalian itu semua asalnya adalah dari Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jikalau kalian berkeinginan hendak menghitung nikmat-nikmat Allah, pastilah kalian tidak akan mampu menghitungnya. Pagi hari ini kita bisa hadir di masjid kita ini untuk ngaji. Berarti kita masih diberi nikmat umur, nikmat sehat, nikmat rizki, hidayah inayah, tetapnya iman dan Islam, masih semangat untuk beribadah, tolabul ilmi. Semua nikmat itu adalah dari Allah. Menawi sampun pikantuk nikmat lajeng kados pundi, kita diperintahkan untuk bersyukur. Menawi bersyukur kados pundi, la in syakartum la azidannakum. Menawa sliramu kabeh gelem bersyukur marang Allah, tentu bakal ingsun tambahi nikmat ingsun marang sira kabeh. Bersyukur merupakan wasilah, merupakan jalan, merupakan sarana untuk mendapatkan nikmat Allah yang lebih banyak lagi. Pagi ini para jamaah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Seneke pun didahar nggih. Unjukane sampun dipun unjuk nggih. Niku tandane sehat. Kemudian disyukuri dengan mendatangi majelis pengajian ini. Maka Allah melalui Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjanjikan, man salaka tariqan yatlubu bihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang menempuh suatu jalan dari rumah datang ke masjid ini, saya dari Ploso Kuning datang ke masjid ini, niatnya apa? Yatlubu bihi ilman, untuk mencari ilmu, bersama-sama ngaji. Orang yang begitu itu, para jamaah semua yang hadir ini, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah, Allah akan memudahkan baginya jalan menuju surga. Ingkang rawuh akan dimudahkan masuk surga. Allahumma amin. Masuk surga kersa to nggih Bapak Ibu? Ya, purun banget Pak. Nek kon mangkat saiki piye, gelem ora? Dereng. Lah kok Arep mlebu swarga kok semoyo ki piye? Kula nggih purun, kula nggih remen, Pak. Ning masalahe syarate ndadak mati sik niku lho, Pak. Niku sing kula dereng cocok. Dadi karepe sing rawuh niku rak sehat awake, dawa umure, sok matine husnul khotimah, mlebet swarga. Allahumma amin. Dados ngrawuhi pengajian menika sebagai salah satu bentuk syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Diparingi sehat awake dinggo nindakaken salah setunggalipun amal ingkang dipun tuntunaken dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng ternyata Bapak Ibu mboten namung pengajian kemawon, nanging ugi memberikan infaknya. Wonten ngajengan kala wau sami maringi infak untuk keperluan masjid ini. Menika nggih merupakan salah satu bentuk rasa syukur kepada Allah. Wong diparingi rezeki karo Gusti Allah kok mergo urip, mergo sehat, Allah paring rezeki, panjenengan syukuri tak nggo infak. Ngaten menika nggih diijoli tikel melih kalih Gusti Allah. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Perumpamaan bagi orang-orang yang menginfakkan sebagian hartanya di jalan Allah. Infak kagem pengajian menika ora nggih termasuk di jalan Allah ta nggih? Tidak mungkin oleh takmir akan dimanfaatkan atau dipergunakan di jalan selain Allah. Mesti dinggo keperluan di jalan Allah, dinggo operasional masjid, dinggo pengajian dan lain-lain. Maka orang yang mendukung kegiatan di jalan Allah itu kemudian berinfak, kamasali habbatin, ibaratnya seperti sebutir biji yang ditanam. Ambatat sab'a sanabila, yang kemudian tumbuh menjadi 7 cabang. Biji sebutir nek ditandur nek tukule ora mung siji, nglencer to nggih. Umpamane gabah wiji pari. Nah, niku mungkin nek ditandur tukul bercabang-cabang. Sab'a sanabila, menjadi 7 cabang. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, di setiap cabangnya tumbuh biji masing-masing 100. Nek hitungan matematikane, siapa yang berinfak akan dilipat gandakan oleh Allah minimal 700 kali lipat. Menawi hitungan keikhlasannya, siapa yang berinfak kepada Allah akan dilipat gandakan pahalanya tanpa batas. Nah, menika tiyang ingkang bersyukur. La in syakartum la azidannakum. Barang siapa Jikalau kalian bersyukur, maka pasti akan aku tambahkan nikmatku kepada kalian semuanya. Tenan ditikelke ganjarane karo Gusti Allah, dilipat gandakan balasannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wonten pengajian menika membahas bab-bab keimanan kepada Allah. Menika nggih pikantuk ganjaran malih. Karena memang iman dan takwa itu merupakan inti dari kehidupan kita. Uripe awake dhewe menika intine nggih iman dan takwa menika. Apapun keadaan kita, apakah miskin atau kaya, kekurangan atau berada, kecukupan atau kekurangan, senang atau susah, itu semua tidak menjadi masalah kalau kita beriman dan bertakwa. Ning mbok piye wae kahanane, senajan to seneng, senajan to turah, senajan to sugih, ning nek ora iman dan takwa semua itu percuma. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kalian semua di sisi Allah adalah yang paling bertakwa. Bapak Ibu enjang menika kersa tindak pengajian. Alhamdulillah. Menika merupakan salah satu ciri dari orang yang bertakwa. Mila leres semangat pengajian ini ahli swarga. So, karo Gusti Allah digampangke mlebet swarga. Ya awake dhewe rak pitados kalian Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam to nggih. Kanjeng Nabi ngendika kados kala wau. Sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Digampangke mlebu swarga tenan. Mbok titenono sok. Lah pripun Pak sing niteni ya sok. Kabar-kabar nek tekan swarga tenan. Nek perlu diabsen. Iki SMS iki sok, SMS apa WA. Ya, Pak Lukman iki kula pun teng swarga. Lah Pak Lukman malah teng pundi niki? Malah ra ketok. Insyaallah ahli swarga sedaya, Allahumma amin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, oleh karena itu kita perlu terus selalu menjaga keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah. Menjaga itu ya kita memupuk, merawatnya. Lah kok iman kok ndadak dijogo to Pak Lukman? Kok ndadak dipupuk, ndadak dirabuk, ndadak dirawat niku kenging napa? Lah iman menika dadi kuncine awake dhewe. Dateng swarga menika kala wau. Dan iman itu ada kemungkinan berkurang utawa malah hilang dari diri seseorang. Mila para ulama ngemutaken al imanu yazidu wa yanqusu. Iman kuwi iso tambah iso kurang. Iman itu situasional, dipengaruhi oleh situasi. Ada situasi-situasi yang bisa menjadikan iman kita bertambah. Iman kita meningkat, iman kita kuat. Ada situasi-situasi yang menjadikan iman kita lemah. Ning sayangi yang menjadikan iman kita kuat itu adalah apabila kita mendapatkan hal-hal yang kita anggap tidak menyenangkan, nembe gerah, nembe susah, wonten masalah, dilala utangipun kathah. Niku imane tambah. Imane tambah. Nembe gerah, nembe susah, wonten masalah, utangipun kathah, imane tambah. Sebabe lagi butuh Gusti Allah. Le ndonga tenangan, le ndonga tenanan, le pikiran khusyuk, ya Allah, ya Allah. Ngaten menika. Tetapi kalau keadaan kita sedang enak, sedang sehat, menopo-menopo sarwa ono, menopo-menopo sarwa gadah tur kathah, menika beresiko imane iso suda. Sebabe rumangsane ora butuh Gusti Allah. Ngibadah dadi aras-arasen menika kemungkinan. Ning ya ana sing senajan to sarwa gadah tur kathah tetep semangat di dalam beribadah. Ning para ulama ngemutaken al imanu yazidu wa yanqusu. Iman kuwi iso tambah, iso kurang, iso suda, iso susut, iso kebak, iso entek, iso ilang. Iman kok ilang? Berarti lak nggih pun nyopot saka agama Islam to nggih. Wonten boten tiyang ingkang nyopot saka agama Islam? Wonten. Ada orang yang keluar dari keislamannya, dari keimanan dan ketakwaannya. Lah masalahipun menapa Pak Lukman? Ingkang kula alami piyambak, yang saya lihat dengan mata kepala saya sendiri, pengalaman saya sendiri. Ilange iman menika penyebabnya bermacam-macam Bapak Ibu. Setunggal kula tahu menangi seseorang itu kehilangan imannya, kehilangan Islami karena jabatan. Tenin kuwi. Yang kedua, orang itu bisa hilang imannya karena ekonomi. Saestu. Tiyangipun ngaku kiyambak wonten ngajeng kula. Yang ketiga, seseorang itu bisa kehilangan imannya karena percintaan. Betul? Enten mboten? Kathah malahan. Ngati-hati. Kehilangan imane karena percintaan. Anake awake dhewe digondeli tenan. Jangan sampai kehilangan iman karena cinta. Mulane dibimbing tenan. Calon bojomu sapa, Nduk, Le, sing endi? Piye ngibadahe, piye salate? Lah nek nganti awake dhewe kelangan anak sing ucul imane rak ya rugi tenan to wong tuwa. Wong menika tabungane awake dhewe, amal jariyahe awake dhewe. Kan doa anak itu tidak pernah ditolak oleh Allah. Idza mata banu adama in qata'a amaluhu illa min salasin. Menawa anak Adam menungso para jamaah sedaya menika sudah mati, ing qata'a amaluhu, putus semua amalnya di dunia. Wis ora iso mangkat pengajian. Nek digawa rene malah medeni kancane. Mesti ra entuk. Aja digawa rene. Wong wis mati. Kalau manusia itu sudah mati, sudah putus dengan semua amalnya, dengan semua aktivitasnya di dunia, illa min salasin, kecuali tiga perkara. Sodakotin jariyatin, sodakoh jariyah, infak sodakoh. Kalebet ingkang panjenengan paringaken menika kala wau, kuwi ora bakal ilang, dadi kanca selawase. Nek duwite awake dhewe sing dienggo mbangun omah, dienggo tuku mobil, dienggo jajan, durung karuan dadi kanca. Ning nek dienggo infak wis mesti dadi kanca, langsung masuk rekening akhirat atas nama panjenengan, tidak bisa dibalik namakan. Sedekah jariyah ora bakal pedhot. Au ilmin yuntafa'u bih, atau ilmu yang bermanfaat. Panjenengan nggadahi ilmu menapa kemawon, ilmu agami, ilmu duniawi, dipun wulangaken, kemudian menjadikan kebaikan bagi yang diberi ilmu, menika amal jariyah. Saged ilmu agami panjenengan paringaken ilmu panjenengan, bisa ilmu duniawi panjenengan paringaken. Umpamane duwe keterampilan menjahit, kok ana tanggane sing lulus SMA ora entuk gawean, mbok kene tak ajari njahit. Lah terus dadi iso njahit, kena dienggo sangu urip. Sing ngajari ini amal jariyah menika saestu. Awwaladin solihin yad'u lahu, dan anak cucu yang soleh yang mendoakan kepadanya. Pun ora ana pedote Bapak Ibu, ora ana pedote. Menawi anak panjenengan, anak kita tetap dalam keimanannya, awake dhewe wis ra ana, wis mati, ora iso salat, ora iso ngaji, wis ra iso golek ganjaran to nggih. Menika ning kok isih entuk transferan ganjaran piye? Kok pahalanya kok masih masuk saja, orang ini sudah di alam kubur tapi kok pahalanya kok masuk terus. Oh ternyata dia itu dapat kiriman dari sedekahnya dulu. Ternyata dia itu mendapat transferan dari orang yang diajarinya ilmu dulu. Ternyata dia mendapatkan transferan pahala dari anak cucu. Mula anake jebul ora leren le ndongake. Saben bar salat mesti ndonga ora lali. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah ya Rabb, ampunilah aku, ampunilah kedua orang tuaku, dan sayangilah mereka keduanya seperti mereka berdua menyayangiku selagi aku masih kecil dulu. Panjenengan tasih Mau doa menika ta, Bapak Ibu? Jan tiyang sepuhe panjenengan bejo tenan. Nggih, umpama tasih sugeng seneng banget didongake anake. Umpami sampun boten wonten niku mlebu ganjare masuk, yakin. Yakin. Menika hadisipun sahih, nyata, bener. Niku tekan doa panjenengan tekan dateng tiyang sepuh menika tekan. Pun ndongake wong tuwa. Ora kudu nganggo acara. Ora usah dadak mbeleh sapi. Ora usah dadak gawe tumpeng, pun sak wayah-wayah panjenengan lenggah ngaten menika. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bleng ganjarane mlebu wong tuane kok piye. Nggih. Menika. Lah nek nganti anake ilang imane terus piye? Wis ora tau ndonga ngono kuwi no. Menawi anak kita masih dalam keimanannya, dia berdoa. Umpama dheke wis nikah, wis duwe anak, anake diajari ndonga ngaten menika turun temurun sak anak putu terus ndongake. Mula amal jariyah, jarun menika rak mili to nggih. Ganjarane banyu mili. Ora nganggo mandek menika. Mula ngati-ati kudu dijaga tenan anak kita, jangan sampai hilang imannya. Kita yang masih hidup ini juga selalu menjaga keimanan ketakwaan kita. Sebabe iman takwa kuwi mau iso sudo, iso ilang. Iman menika situasional. Menawi wonten kahanan tertentu menjadikan iman kita bertambah. Umpamane napa Pak Lukman? Umpamane panjenengan mirsani seseorang yang sedang sakaratul maut. Nate Bapak Ibu. Melihat seseorang menjelang detik-detik kematiannya, menjelang ajalnya. Kahananipun bermacam-macam. So awake dhewe ya ngalami. Menika peristiwa besar di dalam kehidupan kita. Gede tenan. Wong arep pamitan kok. Pamitan gek selawase. Kamangka jenengan mung arep piknik ngono wae, le pamitan karo anak sok iso brebes mili kok. Apa meneh arep umroh, arep haji ngono kuwi kok le tangisan guguk. Padahal masih ada kemungkinan untuk kembali. Lah iki mati. Bahasanya iki meninggal dunia. Pun meninggalkan dunia. Sekali mati wis ora bakal bali selawase. Mila menika peristiwa besar di dalam kehidupan kita, arep pamitan selawase. Pun keadaannya itu bermacam-macam. Piye kahanane kula ya ora iso crita wong aku rung pengalaman kok. Tapi itu adalah peristiwa besar. Nabi sendiri mengatakan itulah saat yang terberat ketika sakaratul maut. Lah wong kanca kula niku meh mati mawon bingung kok Bapak Ibu. Cerita kalih kula niku jarene meh mati. Aku ndek bengi iki kaya meh mati kae. Lah piye kok kaya meh mati kae? Wah, perasaan iki wis ora karu-karuan. Aku wis resah banget, wis berdebar-debar, ora iso turu. Ngopo wis arep lungguh ora penak, teturon ora iso. Mung bingung. Arep gugah anak bojo engko nek malah do bingung. Aku arep mangkat dhewe ning rumah sakit, ya engko nek tekan nggone ngoten niku. Ning ra sida mati ya. Ora no kok. Niku pun bingung banget Bapak Ibu. Niku ra sida mati, jarene meh mati. Perasaan ini kaya meh mati ya. Niku mawon pun bingung, apalagi nanti kita mati yang sesungguhnya. Nggih. Menika pada saat kita menyaksikan seseorang sedang sakaratul maut, kita menyaksikan pemakaman jenazah dari saudara kita, wah, awake dhewe iki wis kaya wedi-wedi, kaya tobat-tobat to. Ngoten niku nggih. Aku sok bakal ya ngono kuwi. Wah, akhirnya bertambah keimanannya. Nggih, ning kok nek wis normal meneh, gojek meneh, dolan meneh, lali. Lali. Pun rada adoh saka ngibadah. Niku ngoten niku menungso menika. Ketika di bulan Ramadan iman kita meningkat, ketika di tanah suci imannya meningkat luar biasa. Semangat ibadahnya top. Lah menika karena iman itu ada potensi menurun, nggih, jenengan sok ngrasake mboten? Kadang-kadang sok iman iki menurun, sok ngibadah iki sok aras-arasen. Ngoten nggih Bapak Ibu. Alhamdulillah jujur nggih. Padha ngono lho ya. Kadang kok sok ngaras-arasen, ngibadah kok aras-arasen, maca Quran kok wegah. Ngoten niku to nggih. Kok mung males-malesan, lunggah-lungguh, kelekaran, mangan, nonton TV. Sangat betul ternyata al imanu yazidu wa yanqusu, iman itu bisa tambah bisa kurang. Maka para ulama mengatakan iman itu harus kita jaga. Supaya apa? Supaya dia tetap dalam pengertian iman yang sesungguhnya. Lah iman menika pripun Pak Lukman? Kata para ulama al imanu tasdiqum bil qalbi. Iman itu adalah pembenaran keyakinan yang kuat yang tertanam di dalam hati. Ati kula panjenengan jangan sampai goyah dari keimanan kita kepada Allah. Ojo nganti sambat le nglakoni ibadah. Menika sekedap malih Ramadan datang. Rong sasi meneh ketok iki wis Rejeb to nggih. Rejeb ruwah poso. Bagi orang yang beriman akan menganggap Ramadan itu sebagai kesempatan untuk beribadah dan melipat gandakan pahala. Ning nek setengah iman menika ana grundele. Ketok iki durung suwe kok andang poso meneh to ya. Nggih. Kok ya sesasi men to ya. Biyen ki piye kok ora seminggu wae. Salat kok sedina ping 5 men to ya. Kok ora dipadhake kancane wae seminggu pisan. Jangan sampai hati kita goyah. Keimanan kita harus tetap tertanam kuat. Inilah jalan Allah yang diberikan kepada kita untuk menyelamatkan kita. Sasampunipun tasdiqum bil qalbi. Ingkang nomor kalih wa qaulum bil lisani. Ucapan dengan lisan. Iman yang sudah tertanam di dalam hati kalau terekspresi menjadi ucapan. Ucapannya orang-orang yang beriman itu ucapan-ucapan yang sejuk, ucapan-ucapan yang baik. Menika orang yang beriman tidak pernah mengucapkan kata-kata kotor, ora tau mengucapkan kata-kata jorok, apa meneh nganggo ngabsen gembira luka. Mboten. Karena ekspresi keimanannya itu pilihan kata-katanya, kata-kata yang sejuk dan baik. Wa amalum bil arkani. Iman itu kemudian terekspresi di dalam perbuatan. Dari hati menika keluar melalui lisan, terekspresi dalam perbuatan. Perbuatannya orang-orang yang beriman mengikuti apa yang diperintahkan oleh Allah dan apa yang diteladankan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula Gusti Allah weling wanti-wanti dumateng kula panjenengan sedaya. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan takwa yang sebenarnya takwa. Takwa sing tenanan, ora mung gayane. Lah kok takwa kok mung gayane, Pak? Lah mung penampilane tok. Jerone atine ora tenanan, ora duwe niat ibadah sing tenanan. Ya, mung peng-pengan nggon penampilan. Carane nyandang ben diarani wong iman takwa ngaten menika. Hanya pencitraan nek basa sakniki nggih. Hanya pencitraan. Menika jangan, tapi haqqa tuqati, takwa sing sak tenane takwa. Wala tamutunna, dan jangan sampai kalian mati illa wa antum muslimun, kecuali kalian sudah dalam keadaan Islam. Pun sami Islam menika nggih. Pun memenuhi syarat nek asing mati. Dijaga keimanannya, dijaga ketakwaannya, dijaga keislamannya. Mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan lahir dan batin kepada kita. Saged jagi iman takwa, selamat dunia dan akhirat kita. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa qina min sharril a'mali wal akhlaq. Allahumma fir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma fir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ya Allah, berkailah semua yang hadir pada majelis pengajian ini ya Allah, dengan rahmat, nikmat dan berkah darimu ya Allah. Berikanlah kepada kami semua ini umur yang panjang, yang barokah, yang manfaat, kesehatan yang sempurna, lahir batin dan barokah, rizki yang banyak, berkah halalan thayyibah. Jadikanlah hidup kami, keluarga kami mendapatkan keselamatan di dunia wal akhirah. Jadikanlah hidup kami hidup yang membahagiakan kami, hidup yang kami hiasi dengan iman takwa kepadamu ya Allah, hidup yang kami manfaatkan untuk beribadah kepadamu ya Allah. Berikanlah kami kebahagiaan di dunia kami dan di akhirat kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten Bapak Ibu, burung irian, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Mohon maaf semua kekurangan dan kekhilafan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.